Nanti Pak Kurmatan satu ini pun kalau pun tengah gini paling kesel kulo semelo atur pengasuhan kita sebuyo nanti kesilannya sebuyo setahun kulo nanti kalau saking dan kulo sebuyo kalau pun masuk meri satu tawe selaku senator satu kaken wasil gatos nanti pun mempalakan panjenengan sebuyo nanti sebuyo pun kulo melaksanakan diplomatur mungkin keparung kurang tahu setuju kalau berdaten sarangan jangan tahu syukur untuk rasa di kolam Subhanahu Wa Taala awet nanti rahmat sawani mati pun untuk kesempatan yang jangan menikah panjang setuju sawah pulau sakit kempal nuwani atur panggun saking kuat bagung ropo mas Sumeri ingkang kaping sepisan kang mas Sumeri kumatar pulau ngambali ngaturakan pambagi wujing mbok milih jenengan tahu mriki Kang Meri Sakwargo dereng kinanggih dereng saged jawat asma tasemoten kaukan kuwau sehingga lumantar kula ngambali ngaturaken pambagyo wujing sugeng rawuh dening keparenga panjenengan sedaya lenggah kanthi eca sekeca wonten ing parjan menika kaping kalipun matur radi panuwun dene panjenengan sedaya sampun keparing kula nggaraken wekdal nuwun nyatur panuwun saha nyuwun pangapunten anggenipun nanggapi rawuh panjenengan sedaya wiwit saking aruh suguh saha minggu sedaya namung sarwa kasaja kawon tenan ingkang kasandhang saiku Mas Sumeri nyuwun pangapunten nggih wigatos panjenengan sedaya kasipun kempal dinten menika Rama Mas Sumeri netepi dharmaning aspah ngicap kobulaken putrinipun Mbak Rofi Azriyani yang sampun kajatuh kami anak mas Maulana Albana Pamungkas putra kakung Bopo Malik saking utama Pak saking Banjarsari kasepun panjenengan sedaya paring doa pangestu mugi anak mas kekale mas Maulana saha Mbak Rofi anggenipun bangun Bali Wisma saged nuwaken keluarga yang sakinah mawaddah warohmah saha dipun pari keturunan ingkang soleh lan salehah saged nglajengaken perjuangan anggenipun netepi saha nglungkepi keyakinanipun wonten ing perjuangan dakwah khususipun melalui jalur pendidikan mugi saged memperkuat jalur pendidikan ingkang sarengan dipun kelola wonten ing panggilan menika. Kajurung saking doa kepada panjenengan sedaya. Ingkang salajengipun ginandingan masugatan sampun lumadi wonten ing asa panjenengan sedaya. Mugi keparenga panjenengan sedaya saestu kasuwun supados kedawi. Monggo kasuwun kanthi eca sekeca madhumadikane penggalih. Sakderengipun mangke menawi sampun sawetawis kasipun mengke ugi dahar mengke pinandingan kawontenan iki lebih dipun perpanjang PPKM daruratipun level 4 lalu di level 2 sehingga mengke nggih mboten patek kedangon mungkin sami napa niku kempal kemudian wonten kesempatan menika makaten atur panjenengan saha wigatos saking Rama Mas Sumeri sak panggung manah kula ing pilih langgeng ngaturaken wonten gatos menika kalangan basa kurang kata kurang silapan kalau nyawa penting tak saat ini pun saat ini pun mugi keparenga Ustaz Ahmad Paiman paring doa ringin doa akan teman-teman kekalih semurambah sebelum keluarga sehingga mungkin sakit tercapai keluarga ingkang ingkang sesuai kalian dengan pun ini kok saya itu cuma ingin Paiman untuk ganti kantor boleh dibawa kan? Ini mau masak
Rabbana dalamna anfusana wa